Ayo. Hei. Ayo Pak Kiron, Pak Kiron. Yo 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 yo. Mas Mei matur suwun sayo rukun agum merekut bareng tumandang rampak jogete saya anyang semake jangan tikeri sangga runtut ambosani rangu ciwenya gawe sang semengati ayo lo esek-esek sayo rukun gumerkut bareng tumandang rampak jogete saya anyang semake jangan dikari sangga runtut ambosani rangu ciwenya gawe sang semengati Mas Mei sing saya sing rukun sasarakan kalian Mas Bandi rampak jogete saya hanyang semake jangan dikiri sangga runtut ambosani rangu jiwanya gawe sang semengati ayo asik Sos, yo, yo, ae, hey, yo, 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 yo. Hey, lo, hey, lo, ayo, yo, hey, yo, nah, yo, Lo. Lo, ha, hey, ha. Oh. Hey, yo. Lo. Puas. Yo iki bayangan lawas Mbak Asu. Mbak Bayang. Oh.
Mlaku wanti sore ora sungkan dasar lumayan wirawiri manut ati karep foto santai karo nglirik atiku musik wakasane mung grundel ora tegal mlaku wanti sore ora sungkan dasar lumayan wirawiri manut ati karep foto santai karo nglirik atiku musik wakasane mung grundel ora tegel sampe sop cocake karepe simpen nang atine klagyane bebelan wingie wis mesti ora keri pasang aksi ucape pahit madu manise yen mangrayu gumampang janjine palsu. Ayo lomba ita sek. Aku mung tansah ngenteni wis pira suwene kok mung dadi ati nimas wong ayu aja nglalendo nggonku mikir wit kala semono kok iya welas aku paringa usada minangka brantaku nimas wong ayu aja nglalendo ayo to andon asmara
oh ya oh ha hello oh yo wah lo la yo awas oh ya lo yo ngombe Kose Mazda iki tekonono ngombene banyu kendi apa banyu botol aqua banyu kendi ya apik iki lek bayangan lawas iki nyatu ya apik heeh ya wis ta cipta budaya sing penting sayuk sarta rukun nah iki mau Mas sampe durung rawuh Mbak Astu. Oh alah Mas. Piye? Boyoke tuwek. Boyok tuwek iki ya dilereni barang. Lah ya dadi ya diakehi lek mimik ya Mas Bandi. Iki ya jarang-jarang ngono lho, jarang awake tanggapan sing kaya ngene iki. Lah iya. Sesuk nene ya ora gelem. Iki lek sing panen jagung apa panen apa ngono ya klasikan ya ora apa-apa. Kena. Bar iki diusumne. Pripun Mas Pramu? Sampun. So. Dudik Reza. Anteng-anteng dek kembang cempokon. Kowe ngaren boyo eling dek semono. Emprit kentil mintok ning witing pari. Kuningan lali malah saya kelingan manuk gemak mintok ning witing sawuh bareng pinayu Mas yo jangan ting banget cempaka mata uga tanda
Yo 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 yo. Ayo lomba astu. Yo. Tiga penangi cipta budaya. Seliramu rakyat kelingan. Yo pangga eling nang wong ayu. Janji tresna nalika semono. Sira tak gandeng renteng. Wong manis kandelane ngatiku piye-piye aku manut sliramu yen pengin takon isi atiku kabeh mau yo mong kanggo sliramu wong ayu sinawang tambah ayu yen kalingan aku ora bisa turu ayen nganti lali janji-janjimu bisa-bisa awakku dadi kuru. Aku ora bakal lali rena wengi mung katon esmu saya suwe saya rambesani yen aku nyawang sliramu yo Yo yo, oh, yo yo, yo oh, oh, yo yo, oh, yo yo, yo yo. Oh. Janjine pripun kok ngantos setahun kirang langkungipun kula sasuwun tika enget mring sedayanipun kabare pripun sarat boten ngentun sanak kadang dusun sedaya nggih rukun
Monggo pinarak Mas Bajul. Matun Monggo merapat. tani utun benjang napa lewangsul sampun ngantos disusul manesipun gundul ulate kon jegadul pikire modal madul kono mung kendangan dengkul dek ngombe apa ora Mas ora yo lek ngombe ya ben plempoken lho Mas Kirun ya nilar dusun kersane kepripun saya tangelamun Sentet lambok iki sampun wonten dusun kesangsa wonten Mas Warok, monggo pinarak Mas Warok. Yo. Mas Warok kalian Mas Marji. Nah, sugeng monggo. Hae. Iyo. Yo, yo. Yo. Mas Marji Tentara Langit Sugeng Santa. Ya. Lo. Oh, Kong JB. Ya. Iya. Iya. Lah. Lo. Katuran winara Pak Udi, Pak RW. Sugeng santen Pak RW. Idul ngalor. Ayo Mas Badi. Yo. Raga tua jiwa muda. Bayake. Tetap bisa kuyung. Ya. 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 Pak RW. Yo. Ayo bos. Yo. Apa? Yo. Lo. Yo. Ayo. Reka. Pak Udi, monggo pinarak iki sing kabeh bintang tamune amburadul jaran sak baronge. Ayo lo Mas Mei sesarangan Mas Badi sing hati-hati lo.
Pregiatan ambosani ayo ayo aja kebok ayo jebule ya sing kepes Mas Eko gendut katuran pinara kanca-kanca saking Tundan hop oh ayo kanca padha suka-suka nonton jaranan cipta budaya micil saking kutha Tulungagung kang dipimpin Kang Mas Ispendi esok nyolek sorene ya nyolek ya Mas ya sulingane arek Surabaya esok elek sore ya elek eling marang cipta budaya ayo lo Mas Dandi Mas Mei sing penting sing sayo ayo lo Mas Utut, disesek nih Mas Utut. Tamapno kakiyasan mungger. Cipta budaya maning kula cipta budaya. Oh. Opla. Ayo lo Pak Udi, Pak RW. As. Boleh nonton ning ora boleh dadi Pak RW, Pak Udi. Mbah Mandor ning ndi mangke. Ya. Kok. Ayo wandine enggal Bali siji-siji cipta budaya. Oh. Ya iki mau Mbak Astu ora ngira ora nyono bayangan lawas. Ya wis entuk burung jaran. Ayo ndang Bali. Iki njaluk tulung karo Mas Ponggo karo sapa iki?
Ora tambahi Mas Bok. Ya aja mung siji no. Ana telu. Telu. Apa? Ayo lo. Kanca-kanca panggung rejo semambungan kusipun Mas Bajul dan juga kawan-kawan matur nuwun. Ingkang sampun paring support dening pinarak monggo Mas Bajul sesarengan kalian bos iki Bodi. Wah, ayo Mas JB, gilirane ulang tahun loh, iki ulang tahun. Ayo Mas JB. Ulang tahun. Tole sing nang arep padha minggir. Yo. Ayo. Wah. Yo. Wah. Yo. Wah. Ayo masuk stres, ayo. Wah, iki oleh jatah ya. Ayo masuk stres, ayo. Ayo stres. Yo, jatah. Ayo. Sing sabar. Yo. Alon-alon sing prayitna yo. Ayo tuh, ketuk. Saya tot. Barongan moto beling rene yo tak tempeli. Rusa. Ayo yo.